ada juga ya. Yo silakan sing masuk sapa iki? Oh yo penyanyi sing ayu masuk. Wow, baru teriak-teriak dong kamu. Buah, Mas. Mas, buahnya komplit loh, Mas. Mas, Wow. buah, Mas. Ono bakul buah Iki kok nggih ayu. wonten wowoan, woh jati, woh maoni, woh ceplukan. Iki ono pedagang buah kok ayune kok ngene. Lho, ora Mbak Gesti lak penyanyi campur sari kok tok dadi saiki dadi bakul buah. Lah niki mangsa pandemi, Mas. Mboten asal nyanyi. Oh, jadi boleh nyanyi itu boleh. Siapa tuh yang larang Lah menyanyi? nyanyi mau ten kamar mandi kula. Enggak apa-apa, itu tetap boleh. Coba duduk. Kula lenggah nggih. Nggih. Ngapunten lho, Mas. Walah alah, saiki dadi bakul buah to. Nggih, Mas. Iki buah ya komplit, Bu. Komplit. Niki to wonten gedang, wonten Kowe ngerti tegese gedang? Boten. Gedang kuwi sanggo jarwa dosa. Napa jarwo dosa? Gedang. Gedang niku napa? Digeget bar madang. Oh, ngoten. Iya. Pencuci mulut ngoten. Iya, betul sekali. Siap, pintere lho Terus jenengan niku. terus Wonten anggur. anggur ya enek. Iki wonten jeruk, lemon. Coba tak nyicipi sebentar. Wah, tak komplit ki buahmu apa ya Bu? Coba Niki kita ke mawon, siji-siji. kula bukake nggih. Wah, gedange. Kados jenengan Mas niki. Kok sik to? Kok bareng gedang? Kok bareng gedang kados kulon terus ini? Baguse Oh, cilik ngoten to. Oh, nggih Cilik nggih. bagus, resik. Ya. Monggo. Matur nuwun, wah jan bakule apian tenan iki. Nggih. Niki, Niki. Bu Gesti arep takon. Pripun? Di antara buah-buah ini aku arep takon, Nggih. ada buah sing ora enak dipangan tur atos banget. Buah apa kuwi? Anu, pare Mas. Salah. Lah napa? Buah sing ora enak dipangan tur atos iki buah trukmu ya. Bathukku. Ajeng anu, maaf. Ora, maksudnya itu perumpamaan. Iki buah katas enak katas. Oh, kates onten. Dan di katasnya? Katasnya dua. Sing di katas. Besusu. Sing paling Niki nggih onten nganu lho, Mas. Onten anu napa niku? Buah Jadi, paketan. Buah paketane kasih konco-konco yang lainnya. Nggih. Jadi konco-koncone awake dhewe pekerja seni di luar sana tuh kadang yo bingung. Aduh, arep ngopo yo? arep ngopo? Biasa ada nyanyi arep ngopo yo? Nggih. Berkarya tidak harus di media seni. Nggih. Sementara iki tabungane nggo modal gawe usaha pon dhisik ben tetep bisa berjalan. Aduh, Mas, tabungannya pun telah di maem. Ya mulane kuwi kita berusaha bagaimana caranya sambil menunggu pandemi ini berlalu Nggih. dan kita juga AKB, Napa adaptasi kehidupan atau kebiasaan baru. Gitu. Oh, nggih. Ngono kuwi sing penting ki ya sehat. Coba tak nyoba Nggih. jeruke. Enggak. Mang coba. Wah, seru Wow. Jerukmu yo gede-gede ya, Oh Bu. lah yo no, udu. Mulane Pak Edot ya seneng. Genah nek kono. Iya. Duda kok. Sing duda sapa? Edot. Kuwi ora. Pak duda sing ibet iki to? Iki Iya. ora duda, Lah? tinggal bojone. Ya di Soale ngeyil dadi. Jo nakal to mulane. Iya ora. Karo aku kowe piye? Aku ya rondo. Pripun, Mas? Manis, Iki manis. mboten? Manis. Manis kaya bakule. Ya ampun. Kula pancen gawan bayi pun manis. Nanase ya komplit iki. Iki nek manis apa mau lagu nu kaya lagu manis ngono kepiye? Ora piye-piye. Ya iso. Apik bae. Menghibur pemirsa semuanya. Nggih. Di antara cerita kita ada lagu juga. Nggih, Mas. Nyanyi manis duet karo Mas Tejo. Oke. Kabar kuwi ya sapa ngerti nek aku duwe duit tak borong kabeh buahmu, Bu. Tenan, Mas. Iya. Jan, ya Ono buah ampun. sing galak banget. Napa? Buah pakmu ya, oke? Baik, kita ke lagu dulu ya. Bapakku ra iso galak. Ya. Matur Mas Edot, matur Mas Edot no. Pak Edo. Mas. Mas Edo. Ah. Edo. Saya mau nyanyi satu buah lagu berjudulkan Manis. Ya, maju. Maju. Karo Dek Madi dikandani. Dek Madi. Streaming. Streaming Dek Mlebu Madi. TV. Anu, Nih raimu pemirsa, tetep raket, toh. niki Dek Madi, nggih. Lagunya manis ya. Oke, ora Ya. ketok. Katur panjenengan sedaya tetep nyawiji di channel YouTube Tasty of Jogjadis Bude Iye. Iye. Sampai selesai. Asik. Gio. Asik boy. Kita live dari Ruang Bima. Ruang Bima. Ya, ini Disbud kantor di Bude Iye luar biasa. biasa. Awakmu kuwi najan to pandemi suara nyanyi nyatane yo suaranya tetep apik. Lho kan- anu Matejo melu pesen Pripun, Mas? tetep jualan buah dikembangkan. Ya. Batine rasa golek bati sing akeh, sing penting saka tuku diladeni. Diladeni. Sithik-sithik sing penting berkah.
Iya, Mas. Ngasih contoh teman-teman yang lain, kita tetap berkarya, berusaha walaupun pandemi seperti ini. Laras menika. Kula nggih ngenten niku, mboten Ya. kula pilih-pilih. Iki aku sementara ora tuku dhisik ya mergone aku ora nggo duit tapi Lho. aku utang siji iki, utang siji iki. Niku utang. Aduh, bagus-bagus kok utang. Alah nyun pangapunten. Aku tak anu kok kanca-kanca dibagi aku sing bayar nek wis gajian ya. Oh, nggih. Iya. Aku pamit sih ya, Dik ya. Nggih. Hati-hati, salam sehat, tetap berkarya, oke? Nggih. Terima kasih. Matur nuwun, Mas Ejo. Boleh iki sing tak tunggu. Kandhane kok Enggak, niki pesenanipun. wis entuk Empun. meng nanas tok. Lah jenengan namung pesen nanas. Dagangane iki apa wae to? Kathah. Enang buah koteka ora kuwi. Wah, nggih mboten enten. Oh, buah koteka. Koteka ki yo buah. Kok seneng. Jarku wong kathokku entek didol dadi. Nggo lenggah mriki riyen. Mbok bila Iya. ajeng nyicipi nggo. Wah, lha nek aku ngicipin tak akeh. Lha iki buah apa kok apik men? Anggur niku. Niku anggur. Kok antreng men. Nggih, pating prendul nggih. Heeh, tak icipane ya. Mang ngicipi. Asem ki. Ya, mbok tekan sesuk ora bakal entek. Ki dolanane putuku terangane. Wah, iki jeruk. Jeruk. Lah iya kok kaya ngene. Apa? Kira onde-onde napa? Wah, gedhange lirang-lirangan. Gedange ya ampun. Gedang apa jenenge iki? Cilik. Gedang apa? Niku gedang napa nggih? Wah, lah ditakoni sing bakul kowe kok malah takon Lah aku. kula nggih dereng apal. Kula anyaran kok ngene iki magang. Oh, mulane sik prengi. Kok sih prengi ya? Cara mbakune Kaya iki nek kene ayuna prengi. wah, iki pira nanase siji? Kuwi 10 sijine, Pak Dik. 10. Heeh. Ora entuk 1.500. Gusti, lah Dik mlotro emen le ngenyang. Iki aku dadak ngonseki barang lho. Lah nek ora gelem ya gek dipangan sak kulite. Oh. Arep ngoroki tenggurungku ta kowe? Lah mboten napa-napa. Lah jenengan niku nggih pripun ana regane 10 kok dinyang 3.000, 1.500. Nanas teng prentul keh matane ngene kok larang. Yo ngalah lah nek arep sing alus ya dondong gek dilegender. Kowe iki bakul ilmu sekolah neng ndi mbiyen? Lah kula mboten sekolah gurung kulah kok. Pintere padu ra ilok. Lah nggih no. Entuk ya telu ki 4.000. Pira ki loro ki? Lah ya nek sijine 10 ki ya 20. Lah ya wis ngerti nek siji 10 nek loro ki 20 ki ngerti. Jane aku. jenengan ki iso hitung-hitungan ora to? Ya iso wae no, aku ki Wong sugih tuwa duit. tek ngangkele. Ya tua ya men, kowe kepengin ra nganti tua apa piye? Nggih ampun to nggih. Malah kon cepet-cepet. Ya ora sah. Kok jenengan riyen. Wah, lah aku ora ngerti dalane kok. Mengke kula dudui. Ya dudono sik kono. Si, ro, ki pira to ki tratapan tak kilo 10.000 terangane 1.000 iki ya. Kula ten mriki. Aku ngitung duit ora ngitung kowe. Lho lho. Nah, ya. Kula nggih tak ningali. Dadi loro ki 20 to. 20. Ciro iki nang 16.000. Ya. Lah iki ki kurang ya, Dek. Wah, kurangane PN ra apa-apa wis. Kok piye to? Iki ki 20.000, ndak tok bayar 16.000. Lah kurang to. Aku tekon no. Kurang. Mas Tejo kae mau wis utang sampean ki malah kurang. Kurang ngene iki PN ora apa-apa. Aku ki wong tua sabar lomo. Aku ki kurang piro PN wis to. Iki nanas lak arep tak nggo wis aku nanas tok wae. Lah wong tua nek ngengkele. Iki le cepet wae. Iki katese rono to. Rene. Katase gembol dhewe. Waduh. Iya lho, sing ngakon pun bayar. Lha kuwi apa kuwi? Niki salak, nggo salak. Iki salake loro. Kuwi lho. Napa? Dudeku ki rak bengkong kok kuwi lho apa? Oh, gedang. Ya wis, iki nanase tak gawa. Kurangane sesuk nek eling. Ya, nek ora eling ya wis ikhlasno. Wis karepmu dede. Iki arep tak nggo ngapa nek ngerti? Napa? Ajenge napa niku? Nananina. Kurang apa wis. Tuwa ngengkel. Tuk nanas. Sik penting payu aku. Mulai.
gabung di channel YouTube Feste of Jogja disebut DIY. Semua pemirsa setia kita, terima kasih. Kok sepi ya iki? Sepi apa sing nang omah nang kene kok kowe kloang-kleng dhewe iki piye? Jek. Oh wis kok gawake ta no? Pon. Iki titipan jenengan wau. Iki isine apa? Jenengan spesial. Isine apa? Gudeg. Lah iya njut, campurane gudeg ki apa ngono? Niki enten nduk, enten ceker. Niki cekere kula pisah soalnya ngeker-eker niki wau nggih. Oh jenenge pitik mati kok ngeker-eker. Iki ndoke siji apa loro? Loro no, nek siji tenan piye? Ora, tenggere ki aku ora Maksudnya pesen jenengan loro. mungkin ndak mboten oman kalih bapak ngoten Oh iya, lho. iki. Nggih. Njut sing Nggih. Gek niki nganu, niki kula ajeng titip. Kok senengane kok ngrepoti wong tuwa lho. Lah niki titipane pesenane niki tanggane jenengan. Anjut kowe ki arep nang ndi? Weh, lah kula ajeng COD. Saiki COD-nan to. Lah bakul gudeg ning omah ra payu kudu iter. Nggih engko aku sing ngeterke apa piye? Lah nggih no. Lah niki pun kula bonusi ndroke kudune jenengan pesen setunggal pun kula bonusi siji. Oh iya ya kan. Derek titip nggih. Iya, ngrekasake wong tuwa sing ati-ati. Nggih. Pak nggih. Bener ora iki? Aja engko ndak mbok ungak. Bantuan apa kok? Iki gudeg pesenane sampean lho. Oh. Rumah ora oleh. Padake sumur diungak. Nanas Eh. loro komplit sak kulite.
Arep kok nggo ngopo kok aja tuku nanas? Arep rujaan apa piye? Rumah saku kok utek wae ngopo to? Ora utek ya gelo kowe. Lho. Testing. Pakne. Apa? Sampean ki saka ngendi? Tuku nanas. Kok raja-raja aku? Wah, wong wedok ki nang omah wae no golek nanas sing nganti kaya golek apa. Oh, kuwi jenenge ya ora setia karo bojo. Bisa. Angger lungan-lungan sampean nglimpekke aku. Terus maksudmu arep melu ning ndi? Lah iya no. Oh, iki kleru iki tak sayang lho, Hin. Oh, disayang kok ning ndi ditinggal. Wingene wong boncengan lunga karo bojone tiba sikile putung. Sing wedok kuwi. Terus Mulane timbangane sikilmu putung aku trimo ngajak wong liya ning ndi kuwi. tenane. Iya. Kek sak suwene sampean ki sok lunga karo wong wedok wis tawalangan urung? Delalah ora, wis blang-blang ora usah ngrembug kuwi. Saiki iki usume corona. Heeh. Ayo jaga jarak. Iya, Aja nganti cedak-cedak. Iya. Turu barang ki saiki rak tak watesi to. Wis kena aku turu Oh ngerti nek diwatesi kok sampean sikile ya numpang-numpang liyane. Nek gur sikil wae ora apa-apa. Lah sikil ki nek nggo virus ya tekan ngediti ya. Masa sikil kon maskeri. Aku turu nganggo masker malah kolu lho Hin iki. Lah kok iso? Lah mbuh aku senggrok-senggrok ngono keluntrung ngono. Lah maskere sampean iki kurang gede kok ya. Ngawur wis gedhe banget malah nutupi rai ning gandeng mbuh ora ngerti wis sakproke usum corona iki awake dhewe rada kecingkrangan ya. Lah ya wis 5 sasi ora ana tanggapan ya to. Sono paribasa. Apa pontek Mangan roti ra keturutan, tegese? mangan klepon tek sepiring. Wis 5 sasi ora tanggapan. Terus? Nganti blangkon ki nggo ngendrok kala jengking apa ya. Ya rasane iki kepiye? Ora usah ngresula wong pancen kabeh iki ya do ngrasake kahanan kaya ngene iki. Iya ning kowe rak ya tetep tresno karo aku to arep kekurangan ke. Tresno. Lah mudangan ya tetep ora owah. Rawah piye to? Kadang orang liwet ki lemu gawe alis ki ya tetep 2 meter. Kowe iki senengane ngalem bojo kok keladuk lho. Kok jarikmu ganti kuwi? Nantek kok Sing latar coklat kene ndi? tak dol. Jarikmu tok dol. Nggo mangan amben dina sampean ya ora ngekeki kaya aku. Nek rak jarike tok to. Lah rumah samu ki Ora sak sabukane ngono lho. lah nek ora sabuan ya teneh ya. Iya. Lah aku tak takon karo sampean. Apa? Biasane neng dinding nganggo kathok dawa kok saiki nganggo jarik ki lek kathokmu neng ndi? Iya tak dol. Tenan. Tak nggo tuku udut karo tak nggo tuku apa butuhku pulsa. Ya gur kathoke tok. Heeh. Ora sak setute. Ngerti batinmu aku. Karemu mesti ora sak benike ngono ta. Jan wae. Ora mu aneh-aneh mbok yo aja banget palingan. Ya ora ngono kuwi mbok yo ngelingi biyen zaman ketemu pisanan. Sampean ki tenan lho wirawiri neng kono aku. Ora ketemu pisane rasane ngelu mules lho. Ya wong omahku cedhak karo kowe to. Aku ki saking senengku karo kowe nek nggonamu ora ketemu kowe mung ketemu kucingmu wis senengku lalok-ira lho. Mung kucing. Dadi aku kok anggap pusing ngono apa piye? Wis saking senengku ki apa sing terkliwere ning nggonamu ki rupane kaya kowe kabeh wisan kowe. Tenane. Tenan aku ora ketemu kowe sesasi lho rasane kaya Piye? biasa. Kok biasa kangen ngono no. Iya kangen. Iya. Kaya dek zaman gandrung-gandrungan Iya. kambiyen. Zaman biyen. Ngeling ngono saiki ora usah tukar padu. Iya. Ngeling ngono zaman pertama kita ketemu dulu. Lah iya kaya dene wong lagi kayung-yun gandrung. Kowe ketok ayu banget. Ayu aja nganti kleru lho muni ayu Gunung Kidul iki sok kepleset lho. Ya ora wong Gunung Kidul wis ngerti nek wong Gunung Kidul sing suwe kidul muni bayung ngono ki basung. Ayo. Muni bayem ya basem. Arek ayu Cantik. mesti arep ngono kuwi ya. Beda kuwi lahir batinmu. Iya. Ayo gandrung yuk. Gandrung yuk. Heeh. Iki tekekne sik ya. Jelas kono wae ora nek kruyuk semut. Kok kruyuk semut. Kuwi gudeg apa to? Gudeg ngayojo. Oh, gudeg Ngayojo. Tekse ora gudeg Aceh. Ayo. Ora. Kaya rambutan. Oh, gandrung kayak kaya lagu kae. Jogete kaya biyen kae. Wong yen lagi
acara guyon lagon campur sari bersama keluarga besar kantor Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Masuk deh. Iya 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 iya. Wong yen lagi gandrung rambel tuli gedas ekuni. Wong yen lagi langsung rambel tuli en perang nobe. Aja lagi bokeh direwangi lele. Ajar lele wis jodoh apa-apa tuwe ewang loro. Wong yen lagi kepikat rambel tuli donya kiam. Yen lagi nyeneng rambel tuli lagi ilup lagi. Najan ora duwe duit direwangi gereja-gereja. Ajar lele wis jodoh apa-apa tuwe ewang loro. Bulu iki wek sapa dik Dulu iki yo tuwek maring tangan iki wek sapa dik tangan iki yo tuwekmu. wokong iki wek sapa dik Banget iki yo tuwekmu. wek iki kabeh wek sapa dik Kabeh iki yo tuwekmu. iki piye dik wek sapa kuwi wek sapa dik Mestine ana sing duwe. karo kowe wis apa wae tak pasrah karo kowe wong aku iki bobojoan arep kepiye kowe zamane isih rame mbiyen apa-apa hasilku tak pasrahke kowe. Tenane. Heeh. Alah ora jujur. Kok iso? Ah wong sampean ki nek hasile sepiro mesti sing kok kakek aku gur separo. Nah, lha wingi tanggapan dek urung corona kae 1.500.000 tak neke kowe kabeh ngono lho. Gur kae. Heeh. Lah seneng kon petis kae Piro kae? 500. Nek kae duit sial iki. Ana duit kok sial iki lho. Lah sial wis tak delekke sik ketemu ku rak sial jenenge. Saiki rang rembug perkara kuwi. Heeh. Saiki ayo do mikir sedulur. Malah mbok medo mikir dhewe-dhewe ana kahanan Sik komen. to. Sedulure dhewe ki arep ngedeke omah lho. Ya men arep ngembrukke ya men ngedeke ya men sak karepe. Usum corona. Atine iki kaya tekan-tekane lho Pak niki. Lah no ngebis kok ora tekan ngopo. Sik nanasku ndak kruyuk semut. Pak nih. Ayo ki do nang gone sedulure selak do tintenteni. Lah ngopo? Sampean ki kon sambatan ngedeke omah. Aku kok wangi masak. Nah, iki kowe kudu ngerti, saiki iki dinane kurban. Akeh wong mbeleh sapi, akeh wong mbeleh wedhus. Lah yo men sing do korban awake dhewe ora kok. Kowe sambatono ngewangono adimu, aku tak neng omah. Engko nek nek wong teriwak wedhus, men ora suwung. Senengane kok jagake ndoke blorok. Kuwi aku ki jagake daging wedhus ora ndrok blorok. Ibarate iki lho, tak umpamake sampean ki jagake blorok wong korban wae ora tau kok amdina kur ngenteni wong Sok paweh. nek wis kok lah biasane cok diteri. Lho, aku wis jaremu engko nek nek wong teriwak wedhus kapan kon ngogong banyu nanas wis tak tukokke nanas ki loro. Aja kuat. Ora nggugu aku tenan. Kowe lunga ta, kowe mulih, kowe wis aku ora dirasani karo dulurmu ning omah tetep oleh iwak wedhus kowe nek anake njaluk sate, njaluk gule piye? Ya, kowe nek wong triwak Ora melu tenan iki. Ora wis. Engko aku kudu jawaban piye? Kakangmu nunggu iwak wedhus ngono wae. Tak go nang ndi gudheke. Ya sak gelemku to kok iki kon aku sampean arek nunggu iwak wedhus kok. Ya wis karepmu nehno adimu wae men nggo lawuh kono aku engko iwak wedhus wae. Ya. Tenan. Salam nggo adimu ya. Oh iya, nek sing Aku ikhlas to nek ngulungke iki sing ikhlas. Iya wis apa. Dililani. Iya wis. Ya aja loro kabeh to hin siji wae. Hati-hati nang omah. Engko enting kok gak wis dipangan iki. Wah, wis jan. Ngonceki nanas kok nek wong menawi wedhus iwak kuwi terus tak konggo iki sompuk disate sujud engko nek ana njaluk sate jos entekane timbangane engko atos iwake.
Sepining rasa ati stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Getro bro. Iya, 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 iya. RD Production Audio Sound System. Kawan-kawan kameramen kita, terima kasih kerjasamanya. Lebih-lebih pemirsa setia channel YouTube Teste of Jogja. Disebut DIY semuanya saja. Tarik lagi yo. Ing wengi nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu balik neng putomu sakno sepining ati hey hey nalikane ing wengi kuwi ora ngira metes eluh ing pipi terus sliramu kapan balik kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kang ngayogja kang tansah ngancani sepining rasa stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Wes ditunggu neng Yogja wae ora usah neko-neko macem-macem pokoke mangan ta mangan sing penting sugih. Tepuk tangan lagi bagi kita semuanya. Thank you. Baik, saya sedikit akan salam-salam dulu ya. Ini karena banyak sekali yang nonton dari luar negeri juga ada. Terima kasih untuk Mbak Amini Warimin, Mas Rohmat, Mbak Cinta Amalia, Bunda Sofi, Safika Amanda, Sumiati, Kasmini, Tekno Abiasa, terus ada Safika, ada Sutresni, ada Rohmat, ada Sul Ase, Aska Aulia, Bunda Sofi. Salam buat tukangnya keyboard. Payu Pak kue Pak. Terima kasih, matur nuwun. Kemudian Kasmini Channel, Khairun Nikma, Agnes Sumarti yang ada di Bekasi, Jakarta, Lampung, Riau. Pokoknya saya mengucapkan matur nuwun, terima kasih udah bergabung di channel YouTube di Teste of Jogja, disebut DIY. Matur nuwun banget hari ini, saat ini di Matejo dan kawan-kawan diberikan waktu dan kesempatan untuk berkiprah di ruang Bima di kantor Disbud Kundo Kabudayan DIY. Tepuk tangan bagi kita semuanya. Matur nuwun, matur nuwun. Iki kok yo wayah-wayah mene ambune sate wis ngantek-antek iki kayane bapakku yo lagi nyate iki kayane.
Wah, jan enak banget. Bapak! Apa to, Le? Bapak! Ngapa to? Aku ngelih lho Pak, pengen maam lho Pak. Ayo nek ngelih ki mah merasa bal-balan ndak malah. Saya tak nyopot kacamata lha iku tok gede-gede banget satene nganggo iki. Malah medeni. Ngelih lho. Mangan. Bapak masak apa kok ambune seger banget kok ini bumbu sate ambune iki. Lah iya apa masak kok bumbu rujak. Ya Allah. Ate. Bapak nyate tenan. Lah iya lah aku ki kelingan. Iki nggo aku kabeh. Pengen kabeh wis Le aku. Dintek aku lah. Iya Bapak pinter, Bapak pinter. Mana iso nganggo tang aja ngono len ngene iki dadi men. Kan saya karo bapake. Iki saya masak kowe dhewe, Pak. Benar rasa takon. Lho sunduke lincip-lincip. Ya enak tenan, Bapak pinter, Bapak pinter. Iya, jantenan wis pokoke ngaku ngono kuwi ping 3 ngono wis protal ndas oleh. Coba Pak tang rasa. Wis jos wis. Aku nyekel Kak. Mbok siji wae ora kaya sapu gerang ngono kuwi lek nyekel ngono. Pengen rasake. Jos. Empuk to. Anggane kok bapakmu ki pinter masak. Empuk banget ya, Pak. Ayo kaya bantal. Iki. Iki daging apa ya, Pak? Wedhus ngono. Kok iki rada kecut ya, Pak? Wedhus wingi. Maksudnya iwake kok beda kaya Pak, ora Pak wedhus kok liyane. Lah bapak sing kuwi rada kecut coba sing iki, Pak. Kok iki dagingnya kok ora nang serate ngene to, Pak? lah ya kuwi serat ulem. Empuk banget ngene mbok. Kandhane kok aku arep mangan akeh ki ora darah tinggi iki. Lah kok iso? Nek iwak kambing iwak wedhus iki marah darah tinggi lho, Pak. Lah ya iki lek ku masake paling ya gur mules. Kok kecut banget to, Pak? Iki kok asem banget ya? Ora rasa dirasa-rasake gek ngombok telur lep ngono lho lehnya. Sik to. Ora sah Iki kok dagingnya empuk banget ki wedhus kepiye to, Pak? iki diomongi wedhus wis pokoke ngene le mangan ki ngene lho carane. Kan ora krasa kecut. Wis ora Kok keleleken to, Pak? aja di mama ndak linu. Iki kok Kadang iki kok bentuk iwak kok kaya ngene to, Pak? sedina Kok kuning banget ngene to, Pak? sedina sewengi nunggu iwak wedhus ora eneng ya nyacah nanas tak sate. Pak iki iwak apa to, Pak? Kok kaya nang isine ngene iki isi apa iki? Ya kowe entek akeh urung, nek wis entek akeh gek tak blakani. Lah kok ya rada linu ya aku. Iki nek mangan akeh mare darah tinggi ora kok kecut kok ngene iki. Ora paling ya jembling oleh ora. Iki Kok kaya nang rine ngene to, Pak? wah, nganti kaya nang kebon ana sate ning kene kok ana rene. Wis gek nyokel-lep entekno kabeh iki. Kecut aku mah iki. Lah kepiye golek sing ora kecut kulite. Kok pedhos nang kulite? Wah, Iki apa ya? kepiye lah gandeng ngene ya le ya sing aku tak bloko karo kowe, aku mesake karo kowe gandeng usume wong nyate aku ngenteni iwak wedhus ora teko-teko mbokmu ngomong jare kon ngekum nganggo banyu nanas. Lah ora nek wong ngene iwak wedhus ya. Kecut banget ya. Iki nanas le sate iki le dadi yo sing gedhe pangapuramu arep nanas ki yo gentekno anggepun wedhus ngono wae. Iki udi iwak wedhus. Iwak nanas le ora. Iki sing mbok sate iki warna bapak ngapus ya. Bapak ngapus sing mbok. Ora yo le. Aku ora ngapus. Aku ora ngapus. Iki nanas. Iki Iki dong apa iki dong apa? Dihapusi. Dihapusi piye? Aku njaluk sate wedhus kok iki disateke nanas iki kecut kabeh, Mbok. Iki sapa? Bapakmu. Bapak saya. Sampean kok tegel temen to karo anak? iki sing jenenge kreatif. Anakmu kok demi sate. Iki aduh, setabune to. Iki nanas ya le kok tegel men to sampean ki. Le mangan tak omongi tak penging mamah ngeyel men ralinu. Aku pengen sate wedhus kok dikek sate nanas. Ya sok korban sing mburi le. Korban apa? Kok sampean kira kon korban mesti ngawel kok. Nah, arep korban kepiye wong awake dhewe genah uripe we magep-magep ngene kok arep korban. Wis Wis entek pira mau anakmu lanang? Aku gak telu ki tak beda-beda lemang kecut kabeh tak kira jare wedhus wingi mbok kuwi mbok. Lah ya, lah bapak ngapus ya. Yo aja ya le.
geret sate iki lho. Iki geret sate sembrono kowe. Aku dihapus ya. Wes meneng wae. Gudegmu moren kawanan ngene wes. Ya. Wis meneng tak tukoke gudeg. Apa? Oh, ale kowe ya sing gedhe pangapuramu iki sing jenenge wong tuwa ki karepe ya men rasane iki ya wis tak celupe nggon banyu wedhus mene ya tetep isih Oh mau satene kecut temen aku. Wis meneng wae. Wis nehmu nangis cukup. Iki mau tak tukoke. Iki lho delon sikilku ireng kabeh kaya ngene iki. Ayo kek nang nggon raiku ngono. ora ya wis ngene wae le gandeng iki ana gudeg. Iki satene kecut. Kowe mangan gudeg wae katimbang mangan sate wedhus kecut. Gedung Perkantoran Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan DIY. Saya Dimas Tejo dan teman-teman campur sari Padepokan Tejo